Pak, tapi kados pindah ibu kota mangke niku mboten mau korban, Pak. Mbok menawi wonten tumbale, Pak. Ya saiki sing jaga-jaga wae masyarakat e. Nggih. Masyarakat kecil jaga-jaga tak dudukno sing bangsaku iki ya. Ayo bareng-bareng nandur. Untuk sing ngedikan ngeten Pak, nek terus bulan 5 mangke niku gerbang gaib satu palon niku kebuka Pak niku. Ibaratnya gerbang ageng niku dibuka. Nah, satu palon mengerahkan seluruh pasukannya untuk menjaga Nusantara. Nek saking panjenengan pripun Pak niku? Napa wonten gambaran ngoten niku Pak? Pasukan sing pasukan Jawa iki niki menungso ta pasukan sing pasukan gaib Pak niku. Gaib. Nek kuwi mesti iso buka, mesti ya. Karek penyalonan capres sampai ini. Oh, nopo wonten kaitannya kalian nih, Bu Bangke? Lho, lah capres negara itu biar. Capres negara itu biar. Wih, ya bener, wih, gue gak ep. Nggak ep, main gak ep, bebek. Kejalan lho. Nek gak ep ya, itu kok. Sudah lah. Nek gak ep ya, itu kok. Baru ngalani wong-wong ini setan. Gaib ya, gaib bukan mana terus Gusti Allah masih kabeh itu kok Gusti Allah masih segala manusia apa dengan itu ilmu setan apa wae itu kok Gusti Allah tapi ya gaib jawabannya yang terakhir ngomong gue orang patek roh bisa cerita gaib karena yang terakhir ya keliru wong gue keliru ini Pak keliru ini dewe gaib tau gak gaib betul ini gue gaib boten saged mbetahaken iki teko basa lembut nek iki teko Gusti Allah. Berarti lah wonten bener e bangke niku. Enten tiyang ngendikan ngoten niku. Nek iya Mas. Nggih. Kira-kira pancene ana Mas rencana. Aku ora iso ngarani dina iki sasi iki bulan iki ya. Ora iso ya. Nggih. Tapi ana Mas iki kira-kira rame, Bu. Masalah rame ya perkara iki. Perkara penggawe apa ngalih nama negara. Nggih. Ganas. Kok orang di Nusantara ngono. Ganas Indonesia iki saiki apa Nusantara ngene sih. Nek nah, ben nak. Satu Singosari. Nggih. Ratu Singosari ya. Kerajaan ora. Prabu rubuhe Ratu Singosari ngadege Prabu. Prabu Siliwangi. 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 Siliwangi mboten ten ndi Pajajaran, Pak. Nama kerajaan iki piye? Iki maksude nama kerajaan iki piye? Wah, niku mbang ngapunten, Pak. Kenging napa nek kaya jaman kerajaan sakniki kan nggih Indonesia Nusantara nggih. Kok mesti huruf songo Pak? Maknane nopo niku mesti songo? Nah, nek masalah kuwi ngene. Masalah huruf songo ya. Nggih. Ngeneki Wali Songo. Ngeneki Wali Songo. Nah, Wali Songo kuwi Wali Songo kuwi sanepan prambak ora kok. Ora kok waline songo ora. Mboten. Ora wujud manusa Wali Songo ora ngono to. Berarti mboten mboten sing dimaksud sing kaya penggambar-gambar songo mboten. Wali Songo jajar-jajar kalau itu ora tau Mas ora kuwi cuma sanepan cuma sing wong Jawa iki ora iso ganti Wali Songo kuwi maleni netepi ugeman bulungan Songo menungso iki nah itu toh nggih nggih menungso iki bulungane Songo nggih lane yang kira-kira ono nek ono Wali Wolu Wali Pitu Wali nang mana toh ngono kuwi Wali iki ya ora ana maksimal 6 wali bedu wali kono. Wali iki kabeh songo. Lah saiki bolongan ya. Bolongan manusa sing awak manusa iki ya sak bojo iki. Apa kuwi dibolongane sitok karek 8. Lah nek pomo moto bundar sitok ngene karek siji. Karek 8 iki.
tapi kan ya wis ora gado. Mboten sampurna nggih. Sak babakan Wali Songo wae ana terkait golongane awam dhewe. Dadi golongane awam dhewe iki songo akeh. Ngono ora kok wujud wali songo dhewe disekari ora ngono. Tapi wong kuwi kliru. Kliru banget, kliru salah paham. Tapi saiki mung dibenerake soal mung dados umum. Nah, saiki iki wis akeh sing ngerti Jawa, wong mriki wong tanah Jawa kabeh di rubah-rubah. Nek masalah bacaan iki ya kemah tanda Ratu Singasari ya, Ratu Siriwangi ya. Terus kuwi Bapak Prabu Siriwangi kuwi terus Majapahit apa, Mas? Mboten hafal Pak kula. Majapahit. Majapahit terus Mataram. Mataram lagi Indonesia. Indonesia ki apa titik leh? Nusantara. Mesti urip sawang. Abot apa ora ngono iki. Inten-inten berapa Pak niku? Menurut panjenengan nek di leh Nusantara niku pripun? Malah saya to malah pripun. Ya mestine ya kaya mbok dongak apa penjajah apa dijajah mbek Loe Pemang apa dijajah mbek negara liya lah loro roh lho ya wis. Apa ngeleh jeneng negara Indonesia. Dadi Nusantara Mas iki. Kudune Nusantara kuwe ya kudune kerajaan. Ora presiden Nusantara ora ngono. Berarti kerajaan male berarti iki. Ya iki nek miturut aku wektu rapat ning Cirebon dene anake Bung Karno wis. Sing gawe EKTP kuwi, si bule EKTP. Karo mbek menghapus duit mata uang sing ana gambare Pak Harto kae ngono nggih. Hapus. Kuwi dokumen kuwi sajane kerajaan wis mulai Pak Jokowi iki. Marah Pak Jokowi iki wis anu anggar-anggar wis lablab kaya kaya sekilas kerajaan. Iya, sekilas kerajaan lho, kira-kira pacake wedae. Ning Papua dhewe wis kaya kerajaan. Nah, menurut panjenengan saya pun dikitan-kitan demokrasi kali kerajaan itu. Menurut panjenengan. Nek kerajaan kuwi anu, Pak. Kerajaan kuwi sistemnya maksud kula. Cara balik ning Jawa. Kan Jawa. Iya. Nek Indonesia kan negara iki sik politik. Politik. Kok nek wis ning kerajaan Nusantara. Bener Nusantara dadi tenan ya. Berarti wis ning kerajaan. Kowe bali ning Jawa. Oh, berarti lak leres Pak nggih. Kathah ingkang ngendikan nek mangke niku langsung malih ten kene sistem kerajaan niku. Berarti sisteme niku saya kerajaan. Iya ta, Pak. Oh, saiki iki demokrasi kok. Demokrasi Indonesia iki politik kok. Negara politik. Nek kerajaan apa ya ana politik. Dene enten kan keputusan raja adalah niku keputusan raja. Kuwi Jawa. Iko dawuh tanpa kowe, gak kono gak nabe karo pikir-pikir bae iki. Panjenengane kerajaan kaya pundi sing pundi-pundi luar negeri nek pas ngugemi kerajaan kan nggih sae. Mboten kakehan apa perdebatan nggih nek ngambil keputusan nek kerajaan kan langsung ten pucuke nggih. Pucuk langsung dilaksanakan nggih. Tata pramana karo bangsane nggih. Sak andhap-andhape. Dadi gak sekas-sekas iki ngonyek bangsane. Intinya ngeten Bang, intinya ini sampun gantos status Nusantara otomatis mangke niku wangsul tengene sistem kerajaan nggih. Iya Mas. Iya. Jadi saya harus ganti Nusantara kuwi Mas. Nggih, soale perencanaan upacara hari kemerdekaan mangke niku 2024 kan tengene Kalimantan Pak Niko. Iya. Wis mulai nek kono. Nggih. Iya. Ae kek kena kerajaan teh mulai Singosari. Prabu Siriwangi. Majapahit. Mataram ya. Lake Indonesia. Indonesia lek sak periode iki.
priode apa kalah Nusantara. Nggih. Kerajaan meneh Mas. Mestine ngono Mas. Nek wong sing iso batang sejarah iki. Pak, tapi kados pindah ibu kota manggen niku mboten mau korban, Pak. Mbok menawi wonten tumbale, Pak. Ya saiki sing jaga-jaga wae masyarakat e. Nggih. Masyarakat kecil jaga-jaga tak duduhno kebangsaku iki. Ayo bareng-bareng nandura kayu telogosari alam kowe. Hmm. Ayo jaga-jaga. Ya kapan? Ya mesti ana. Aja kok nggih. Emek gak karu-karuan malah nemek. Nah, tapi mbok masalah ngalih nama negara iki mbok apa wis tuke ya. Nggih. Urusan kuwi aku ya ora ngerti detail to kok yo. Areng awak dhewe iki ya oleh dawuh karo Wahyu Mang, karo Gusti Allah, karo patokan. Dadi akhir-akhir tak gabung karo ngono. Iya ya, tetep sing iki. Aku ya ngono. Apa bener adoro nek ganti ki apa anak pun, tapi yo, ni pun cerai ya, no mas, tak mau no mas. Tahu no tadi? Iya. Tak kok? Ya Allah, ya Allah, wih, mas. Ya Allah, wih. Ya Allah, kamu kalah juga. Ya Allah, iya, no mas. Ya Allah, iya. Sudah ya.